Kiye jenenge kamera digital. Wih, canggih, elektronik. Kanggo apa, Pak RT? Kiye kanggone ngerekam. Nyong penasaran banget. Nang kamu dhewe kan ora aman, akeh maling. Nah, nyong pengin kanggo alat kiye bisa ngerekam pelakune sapa. Terus kanggo apa direkam, Pak? Ya kanggo bukti, kanggo laporan mau pihak berwajib. Terus carane kepri gempa? Carane ya dijebak. Dipancing anggo. Nah, anggo sepeda ki bae. Priwe? Apa bisa, Pak? Kowe mancing atik sepeda. Terus iwak ke spiro, nang mancing atik sepeda. Ora mancing iwak, Ham. Kiye mancing maling. Apa maling kowe sejenis iwak? Maksudnya, Ham, kiye nggo mancing maling. Engko kiye nggo ngerekam. Malinge kerekam nang kene, keton rupane. Woi, kowe. Berarti ora, Ham. Ora. Wes, kayak gini baik. Kowe pada, mana turun nyong? As, kowe parkirin sepeda nang kene ya. Terus kepriman, Pak? Nah, nek wis kayak gue, kamerane tak simpen nang tempat sing ora keton. Siki ditinggal lu ngebae, kebetulan Pak RT juga anak rapatnya kelurahan. Yuk, pada ditinggal, oh sore mengenai maning. Oke, siap Pak RT. Sepadanya orang hilang, Pak. Isana. Wah iya, di sini nak kene. Palingnya, kaya apa ya? Bisa jadi, Ham. Tenang, bae. Esok, rekam maning. Pancingannya, sepeda maning. Waduh, lah kepriwek ye. Nana. Jangan, kameranya dimaling, Pak. Walah iya, kameranya nyong hilang. Isi kredit, Pak, nih. Sabar, Pak RT. Sabar. Maning, Pak. Sabar, sarapnya bubar.